kala mangsanipun bapake nggih tok tindak mriki menika sinuwun Brawijaya ingkang kaping gangsal menika. Salajengipun Pak Giring nggih menika ruangan menika ngantos dumugi 7 ruang, dadepun 7 ruang. Nah, menika naminipun, asmanipun ruangan-ruangan menika sampun asmanipun benten-benten. Ingkang pertama menika ruang tamu, ingkang ngajeng piyambak menika pendopo. Nah, ingkang nomor kalih nggih menika kabudayan. Ingkang nomor 3 kapusakan, ingkang nomor sekawan jumenengan, ingkang nomor gangsal inggih menika untuk serasean. Nomor 6 nah menika kangge menika nggen sendangipun. Ingkang 7 ruang, ingkang 7 ruang ujung piyambak menika nggen inggih pelenggan ibukipun. Dadepun Kencana Wungu. Nah, menika sejarahipun dadakipun menika aslinipun nek miturut ngendikanipun menika Brawijaya kaliyan Kencana Wungu menika menika saking asal usulipun Majapahit. Jawa Timur aslinipun sawanipun gandeng inggih kok ngantos dumugi Jawa Tengah mapan lenggah wonten mriki menika kala rumiyin nggih wonten sejarahipun piyambakipun menika dipun kitahipun dipun incih kalian minyak jinggo. Minyak jinggo menika saking Blambangan. Piyambakipun badhe dipun garwa mboten purun. Lah menika akhiripun piyambakipun ngantos mate-matean. Dadosipun lajengipun lah ngentenke sayumbara sapa sing iso mateni minyak jinggo ora kor gawe leletheking jagat.